Hong we lying out we can all. Yep. Bersama Jarino ya dari kota Panturu Waseka. Sama panjenengan ya Mbak? Anje, nggak apa-apa Pak. Wah, ya. Sepatunya luar biasa. Sepatunya saya berduri-duri ya. Aku batin ke sepatu apa nuduren putih. Ya ini model Pak. Model gitu ya. Model. Wow, model lagi. Salim Mbak, wah penyanyi tangannya anget. Bis kecewa, kumangin tinggi diko. Laput risno, nengik kemuro-muro. Hati ini, saya orang kuat. Aku gemas, opo kudu. Cinta padamu orang ngira yen wis kasep tekaku jabul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadi sekarang bangun olahraga.
bakal tak lakoni. Aku bingung. Ke jaman alah. Ke jaman kuncung ati tekan gelung. Bene tumen nyong penyanyi kok mene kaya iki. Aduh lah. Terus apa? Ke cara magua anu apa kowe daging kok ora ana balung rine, Kang. Kang, Kang blebuk. Kepripun? Aku tak melu ngrewangi dadi tukang sistem. Oh, nggih, matur nuwun sangat kae. Niki ugi senior kula niki nggih. Kula aku tak melu ngrewangi nang mburi. Mereng lewangi nang mburi. Dadi satam. Oh, satam, satam nggih wong telu nggih. Oke, penyanyine main-main banget ya. Kayak genep bintang pantura. Bintang penturu. Pentolanku. Silakan nanti Bang Jawir ikut bergabung juga bersama kami di Netron Musik ya. Matur suwun, saya satu lagu saja. Maning. Orang nyosyo cuma malah gemeter banget ini nganu hawane apa? Gemeter. Dan yang padang. Angger nengisor mandan nanyes nondur mandan sikile terus kayak anak setrumen. Keman? Keangger cara kini orang kene keman dan cara kene kia medium. Medium. Keman dan yes. Turun centing ning maring ngamburi ku wah kecepuan wah buat dahsyat. Terima kasih untuk ya, Mas Galuh ya okay. Dengan monggo nuansa campur sari Dewo Tresno untung nyora gawa jeni ambara apa gawa jeni ambara apa iki ora blekeran siap.